Nggih monggo iso mak nut-nut ngono ya Mas sing sirah. Ora. Iki mau support apa? Support ala Ki Sarmadi Sabdotomo. Ya. Kalau dok, kae. Lah nggih. Kae Pripun sugeng ngenjing. Bapakmu latih Pak Sarmadi. Sugeng njenjing Mbak Lintang Kamiro. Nggih. Lho, pripun? Mbak Lintang Kairo. Krunguku mau cameo iki, Pak De. Malah rumah tahu lintang Kamerun. Mboten nu piye ayune kok ngene kok. Madheprane nduk aja disawang aku. Ndak gumoh. Kenapa? Aja mbok sawang ndak pengen aku. Anu Mboten lho Pak jenengan iku kok wabeng sak mripate sak kuwabe kok wabeng itu napa? Kowe rak tau tak ulang ning SMKI. Saiki dadi mahasiswa. Sik kelingan jaman tak ulang. Nggih, napa? Tak ajari ngrebabke sik kelingan. Nggih. Tangan watang rebab dicekel tangan kiwa, tangan teng nyekel kosok. Nggih. Aku ning mburimu. Nggih. Terus tak maju, mundur, maju. Kayak ndek men rasamu piye kan? Apa iki Pak De? Ya pas tak ajari ngrebab kowe piye? Ya ngoten niku Pak. Kan Ora senut-senut, Pak. Ya ora senut-senut. anu Pak Radi ndredeg. Soalnya kan belajar. Ning saiki wis iso ya. Insyaallah. Alhamdulillah. Oh ya randang itu nip nakal. Mbak Lintang sakmenika kelas tunggal nggih. Nggih, sakmenika kelas tunggal. Panjenengan kula sih kemutan nalika ndherekaken Ki Haji Anom Surata. Kula menika penggirongipun Ki Haji Anom Surata. Dadi menawi Pak Anom ngasta terus panjenengan sok nusul nalika sematep panjenengan tasih kucing. Wis jan walit sak benek lho, Pak. Saiki kok wis sowan. Rupane kaya Joro Sado. Kene putih kene abang. Grogi lho Pak De, ngoten niku Pak De. Demam panggung mesti wonten Pak De. Makane kira demam panggung. Demame separuh. Nah, kok nembang apa? you and you song. Song, menyanyi. What Song song? and you song, you singing. Lho piye maksud iki? Maksud kene nembang kono menyanyi. Bedone apa lho Pak De? Ngoten niku Pak De. Iki jenenge Sarmadi KPL. Apa kuwi? Koplak. Kuwi Sarmadi Koplak. EJ. Apa? IJ. Iya. Ya nang. Heeh, EJ, heeh. Apa nduk lagune nduk? Apa dok? Kedah slendrun apa pelok angkat? Pelok boleh, Mbak Lintang boleh pelok. Pokoke penting wong loro kompak. Wis aja mbok dieling-eling sing jaman lek kumulang kae. Wis ki lalekno lelakon sing wis kepungkur, adepono lelakon yang akan datang. Termasuk cita-citamu karo kanca-kancamu biyen lalekno. Lho malah sing ngelingke kowe ngono lho. Sing ngelingke kowe iki Iya. sing golek lah. Apa nang? Lagune nang? Ninggalkan tresnan. Dah, cocok seneng aku. Aku iki. Jan semangat to panjenengan, Pak. Astu. Nggih, wong jenenge apa kuwi nuhoni dawuh saka Mase kudu tak tetek-tetekne nong. Nggih. Sing penting sampean mesem gumuyu, atiku tetep panggah seneng. Ampun semaput nggih, Pak. Ampun semaput. Niku ketarisih darahe pun tuwinggi ora ini wabang. Soalnya kita berdua itu manis ya, Pak ya. Enggak lek. Iya, Nduk, Nduk. Selera kuat aku, Nduk. Iya. Lagune apa, Nduk? Ninggal? Ninggal katresnan. Katresnan. Mumpung panduse urip. Iki mau ngene lho, Nong. Pak Sarmadi, Mas Sarmadi dalem bangun. Engko bengi anak Winong. Oh, yo cocok iki aku yo. Pandu sing gondrong kae. Oh, alah. Pencipta lagu apa lagumu? Loro Branti. Ya, saiki wis lagune viral. Iki raine kuwi sing nyipta. Yo, lagune monggo. Ninggal Katresnan bersama Winong Nawangsih dan Lintang Kairo. Yo.
Aja lali